Oke, jadi le minggir, jangan nong. Ayo jadi le minggir. Lor, Purno Jadil saniki, ya iki jangganong enek sing wedok uga. Malam hari ini juga dihadiri salah satu jangganong maestro Caleke dari Surabaya. Caleke, gunge panuwun Caleke Surabaya. Caleke sembah nuwun semangate rawuh ning bumi Ponorogo. Matur sembah nuwun Caleke. Maestro Ganong. Ayo Kang. Ho a ha e he a. Matur suwun Caleke. Asli Pakunden Mboro Surabaya. Tadarus budaya mulih Ponorogo. Matur sembah nuwun Kang Leke. Yo, Jadile ngulon kabeh. Kanongan ngulon kabeh. Aja enek sing ngetan. Budale siji-siji ora oleh bareng-bareng. Nggih, lek wis teko etan wis ora usah balik ngulon. Ayo. Yo ndang, budal kendi. Ditoto, Yosika ditoto Yos. Lah wis teko etan wis ora bareng ngulon. Cuwilik iki. Bayu. Ayale, iyale. Ampuh. Yo, hop. Lah wis teko etan sampun. Nggih. Pisan-pisan mawon sampun. Ayo Dang. Ayo rada cepet Le. Ayo Dang. Ayo Dang. Mundur. Ya, awas Le. Sik jajal. Barisannya digawe telu ben cepet. Tapi ngitung, ayo telu cepet, ben cepet. Ayo Dang. Ayo Dang. Tengah, pinggir kono. Ayo. Ya Allah Yando. Ayo. Ayo Le, telu. Wes. Wayahe Yosika, ngono karano. Wes. Ora, wes cukup waktunya selama. Ayo. Hop, stop. Ayo Stop, liane stop dulu. Ayo, langsung tuwekane. Ayo tuwekane, Dang, ayo, cepet. Ayo, Dang. Yo, Dang. Ayo, kendung. Hop, ayo, hop, liane rasa. Ayo sing tuwek. Hop, hes. Siji.
Ah. Wes liyane rasa. Sing tuwek wae. Os. Siji. Ampuh le. Ayo. Oh. Hati-hati. Oh. Penonton, tepuk tangannya pundi. Ayo dah. Awas. Hoi. Hop. Yes. Se. Umpama wis to piye? Oke, wis. Waktune ngger ya. Sesuk golek wektu sing luwih dawa. Cukup. Ganongan cukup wis, cukup. Pak Matka ngomong cukup ya wis cukup. Jessica ayo. Ganongannya tarik mundur. Tepuk tangan menonton. Matur suwun di. Ampuh.